Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mbak Isma kembali lagi. Ijek semangat, kapung semangat, diterusno oleh ngonten. Ben jebol. Kali ini alhamdulillah nilainya di very carry ya pemirsa. Lagi dikekno. Dingin kita kira dikekno sak loro setiap enek pelajarannya sampai seminggu iki dikekno sak pelajaran adalah uga gimana dikekno kabeh. Jadi ini hasilnya semua sudah dikasih, tapi kita ijek kurang bahasa Inggris nih belum enek. Bakal tak pacakno untuk elu nilainya. Iya, pendidikan agama Islam untuk swidak wolu alias 68 itu kan tanda tangan ora. Terus SSN agama Islam dapat 84. Pendidikan Pancasila untuk 51. Pendidikan Pancasila itu malah untuk elek. Soalnya ini kelas 1 ya pemirsa, ini senek rom 1, rom 2, rom 3. Jadi nulis piring, gak terima ABC tanya jawab menukui. Terus ki bahasa Indonesia untuk 83. Matematika 80. Lho, apa untuk itu 8 jadi untuk 80. Matematikanya malah apik. Saya ini nurun Pak Ane ki pintere ning matematika. 80. Ini anu pemirsa. Lho. Agi cara ngono sak testing ki 4 lembar lho. Saya ora. Iki rom 2. Rom 3. Tanya jawab ya. Rom 3 ya enek lho. Seperti ini. Terus bahasa Jawane untuk 69. Bahasa Jawa. Sakmene akeh yok marai. Terus seni rupane untuk 58. Jadi sing elek diberi loro. Seni rupa mbek pendidikan Pancasila. Sing untuk 58 sampai 51. Sing bahasa Inggris urung dikasih pemirsa. Tanda tangan ini ora yo gak ro yo. Kongkon gurune. Jadi tanda tangan ya ditanda tangani. Engko bukan senau ki angel, senau ki enek PR tok. Ya bengi ya senau tapi dilok-dilok terkadang wis keturu bocah iki. Tapi wis bisa nulis apa nama mbek apa jenenge mbek nomor absen. Iki nomor apa rom 1 yo ABC. ABC ki soalnya sampai 10 sampai 10. Rom 1 sampai 20. Beda-beda rom 2 sampai 10, rom 3 5. Yo 20. Matematikane piro soalnya? Matematikane yo 20. Rom 2 matematikane 10, rom 3 5. Sepodoe kabeh pemirsa. Di alhamdulillah di peri rom 2 cuma soal 10 salahe loro. Sing rom 3 dikeki nilai piro? 3 mbek 3 6 7 8 9 10 11 dikeki nilai 11 rom 3. Rom 3 dikeki nilai 11. Rom 2 8 salah loro soalnya 10. Terus rom 1 soal 20 salahe piro enak salah ya bener kabeh. Salah 1
salahnya loro ke telu, siji loro telu, 20 salahnya telu, matematikanya dapat 80 bagus. Terus untuk 80 ki loro sitoke mbek agama Islam 84 orang untuk 100. Dia ngene, Bu, nek untuk 100 nek juara siji aku njaluk sakarepku yo. Njaluk HP nek untuk ranking 1 tapi ayahe sing lumayan. Yo nek untuk ranking siji yo. Yo wis gak apa-apa terayo kelas 1 pemirsa wong TK gak oleh diajari membaca tapi kelas 1 saiki kudu iso maca. Ini kene TK gak diajari membaca pemirsa. Kelas 1 kudu iso maca, kudu iso nulis. Makanya kita TPA no biring agamane iki yo saiki ki agamane enek loro. Quran ambekan koyo hafalan. Tes iki. Dadi sing agama Islam ki koyo hafalan, dan nek sing pendidikan agama Islam dan budi pemerti ki SSN. Yo, SSN iki siji SSN, siji agama. Khusus sing agama iki kaya Arab iki hafal kok hafal. Siji ngono. Kok ana loro. Dadi kene gak pinter nek ora ngaji ngono wis ora iso Arab. Kudune yo ngaji pemirsa. Karek siji bahasa Inggris sih wong dikekno. Mesti lak yo enek. Dan iki ape tak lanjut ngeruk apa jenenge ini iki blungkon. Kok blungkon? Blungkon iki sing berubah warna hewan lho. Aku nek ngeraine kok timun. Tapi gak timun suri. Awe Mbah Kem, guys, kita keruk ngene. Koyo wong pasar. Iki ya kita bacem maksudnya dadi keruk ngene terus dikei gula. Terus ditekek ning ngene freezer, gitu ngono di es batu wak seger. Ora duwe sirup melon mereng. Iki kapung semangat, kapung enek tema, kontennya meskipun ning omah tapi tetep ngonten ngono pemirsa. Soalnya ini wis ora ngonten men bobonai. Bagian kok tanduran ini piring sampai tuwek iki dikelo yo enak buseng. Nek ning kene digawe es tapi nek ning randu dimasak. Labu kono iki sune ngono kuwi. Walo. Ning desa yo, Guys. Soalnya pas panas-panas cocok dengan hawane. Kucing kuwi ora ngarep panasen tuh, ora sambat. Kuwi wong. Iki panas sambat, iki udan wis sambat. Tapi iki emang kena apa ya beberapa hari iki panas iki mataharinya kayak endik ngono. Jarene iki nek gunung sing bledos ya ora apa-apa. Terus ngene terus
Jare mbak Dini mah dikei gula, aku ben bacem sik, aku nek kerpi tapi dikei banyu. Carane ngono. Nek timun suri iki wangi. Wis kayak freezer ae, mergo gak duwe es batu. Bar kita pakai gula sik. Wis engko nilene engko sing salah bakal tak apa jenenge? Bakal tak senaoni mbek Dik Peri diulang neh. Bar disenaoni terus dibenerno sing salah dibenerno mbek Peri terus sore ya soalnya iki mau yo pas di PR dadine yo ambek senaon gara PR iki mau bocah bar apa untuk MBG bar mangan gak mangan ning omah soalnya mangan MBG terus dolan bocah iki besok prei dadine MBG niki mau dikei misan untuk hari besok tapi berupa koyo susu roti ngono kuwi jajanan pemirsa. Aku tak gawe ngene iki engko seger jenenge. Engko dikeki iya, gak bliwa iki jenenge. Kaya timun suri. Aku duwe. Iki bahasa Inggrisnya urung dikasih. Inggris ko. Orang bahasa Inggris tok. Ambil apa? Seni rupa wis. Seni rupa wis. Seni rupa yo, seni rupa sing wis dikeki terus bahasa Jawa, matematika, terus SSN, bahasa Indonesia, pendidikan Pancasila mbek agama, kurang satu. Bahasa Inggris. Berarti urung. Iya. Lah iki duit kangge. Ayo be. Kadang-kadang anak 1.000 jadi 2.000. Lah, ayo susah kok tak ngomong iki es kok malah ngoten ngono. PR apa? Iki mang iki PR apa? Kon apa? Apa yo lali? Alah. Biar. Tak kok lali biar jenenge. Kon aturan. Aturan di rumah. Aturan di rumah piye? Menulis aturan di rumah. Aturan di rumah. Cara mana dikongkon apa ngono? Ning omah mek apa ae apa dikongkon peraturannya ning omah piye lho, Pak? Iki apa pendidikan Pancasila? PR. Yo. Kok ini ora nangkep, guys. Tapi matematikane pinter. Kowe iki nek tes aja gojek. Njungok didungokno Bu Guru ngomong. Kowe manggon sendiri-sendiri apa mbek sapa? Manggon mbek sapa? Dhewean. Dhewe kabeh. Aja mbok emput nek kuntal. Ning ngono dhuwit. Kok nek kadung kuntal dikandani kok. Dikandani kok. Ya, agar kuntal. Alah, konten. Ayo, 1.000 rono kan jajan. Merung jajan urung menirun lambi iki. Halo ning guru enek 1.000. Iki lho. Wes. Kowe jajan ae kok TPA kowe judulan ae. Kowe TPA. Ora TPA tak titiki engko. TPA itu seminggu 3 kali. Jam 3, setengah 4 berangkat. Ben pinter sekolah iki. Niki ndek mriki Mbak Isma mau. Tes yo ngene iki padha wae, titik kae. Tapi kelas 1 untuk nilai ngene iki wis apik pemirsa. Kelas 1 kok lagi enak. Sampeyan muga-muga dadi bocah sing pinter, iso banggakno kedua orang tua. Muga-muga anakku iso ngangkat derajate wong tua pemirsa.
sing dipingini jenenge wong tua pengen nek anake dadi bocah sing sukses aja kaya mboke pakane lulusan SMP tok muga-muga iso nyekolahna dhuwur sampai tingkat SMA sarjana nek iso yo nek pinter ngono dhisik nek mbok iku pinter ngono kuliah wis ora nggo biaya mergo pinter dibiayai karo wong dhuwuran kono pemirsa. Ora wong ora duwe ya sing dienggo kuliah apa enggak mampu. Sekolah sampai SMA ki wis sip nek ning desa ora ngono. Wis SMA atau sampai SMP tok. Lulus langsung kerja ning Jakarta. Jadi umur 16 tahun ki wis mergawe ning gone Jakarta. Mbak Isma wis puluhan tahun ning kono. Dadi ora kaget. Wes rasa gejreng-gejreng kuwi senare pedhot. Kok dolanan kok sing ora-ora. Senene ayah kowe, ayah pengen. Ibu bildu ini. Sikile mi rusak ide. Iki bar tak ganti. Andonane angin. Ya wis ngono pemirsa yo iki awan-awan apa mek opo. Bayane sing ngene iki. Ape turu ya ora iso turu, panas. Ngoceh. Angger bermangan ngoceh pengaweane. Ya wis pokoknya ya terima kasih untuk yang selalu support konten-kontennya kami, semangat saran masukan berkat permisaku kabeh yo semuanya selalu nonton iklan wis gak di-skip. Pokoknya matur nuwun. Apa? Awas, konten malah udah ning kono. Selalu semangat saran masukan muga kabeh tak doakan diparingi sehat seger waras panjang umur rezekine tambah akeh pokoknya donga-donga ya pemirsa. Mbak Isma pamit dulu dicek ke titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cerita siang hari ini karena kayak gula terus udah kayak kisar sudah jadi kayak bayi. Oke. Ini loh guys. Ini iki kayak jaman di enak. Iki sirup melon enak. Kene sirup iki.